Gatekno katrangan kawruh basa iki. Perhatikan keterangan pengetahuan bahasa ini. Huruf gede, huruf kapital. Huruf gede utawa ing bahasa Indonesia diarani huruf kapital digunakake ing babagan ngisor iki. Huruf besar atau di dalam bahasa Indonesia disebut huruf kapital digunakan dalam hal seperti ini. Setunggal siji. 1. Miwiti ukara, mengawali kalimat. Tulodo contoh, omahku latare jembar, rumahku bekarangan nyeluas. Kita lanjut. Asmane Gusti Allah lan jenenge wong. Nama Allah dan nama orang. Tulodo contoh, Gusti Allah menika maha kuwasa. Allah itu maha kuasa. Pak Bahar negor wit pelem. Pak Bahar memotong pohon. Gatekno iki P gede lan B gede, G gede lan A gede lan M gede. Telu, jeneng dina, nama hari. Tulodo contoh, Senin tekan Setu podo sekolah. Senin sampai Sabtu semua sekolah. Perhatikan gatekno huruf S ana ing Senin lan huruf S ana ing Setu. Kabeh iki mau ditulis nganggo huruf gede. Papat, jeneng sasi, nama bulan. Tulodo contoh, saiki sasi Juli, sekarang bulan Juli. Sesok sasi Agustus, besok bulan Agustus. S di depan ini utawa S ing ngarep iki aksorane gede, hurufnya gede. J ing Juli uga gede. A ing Agustus uga gede. 5. Jeneng desa, kampung, kutha utawa sawijining papan. Nama desa, dusun, kota atau salah satu tempat. Tulodo contoh, kutha Ngayogyakarta wis rame, kota Yogyakarta sudah ramai. Kanggo nulis irah-irahan utawa judul. Untuk menulis judul, irah-irahan itu bahasa Jawanya judul. Tulodo contoh, sinau basa Jawa. Sinau belajar bahasa Jawa. Saiki sinau tondo titik utawa cecek. Cecek iki ing bahasa Indonesia disebut titik. Tondo cecek utawa titik salah siji gunane kanggo baku, yaiku kanggo mungkasi ukara. Tanda baca titik ini untuk mengakhiri kalimat. Tulodo contoh, alam kudu dijaga, titik. Alam harus dijaga, titik.